ngomong retik no tosa saji katus rono kemiru asap pamoknya alamin ton nukroho saseng yang meti pinakulno kustikan bareng majongko tidak terlokan sekeyono yang penting ketitik kang ngolong dengan tenggoro sesaji rayu supaya daya tetap joyo. Koro sesanti rayu
Menikau auto warna ribut sesat si. Salajengipun jaman iku tari barong kadhang kedening ngajane kita saking supaya ya sumangga dumateng paraga ingkang ngayahi kewajiban kula aturi